Puji syukur kunjuk mringasaning Gusti Hyang Manon labet ageng sih nugroho kang wus nyuruh mentah temadini kula panjenengan sedaya saged kempal manunggal sang kandhaping sasana Bali winanggun kanthi karoban raos bagya mulya. Nun inggih nyunidin palilah dene kawula pinidi jadya jejaring pambira wenganing wicara kang murih hamrani tisaken mungguh runtut reroncen adicara panggih kaum suci. Nenggih sang Dihayu Septi Anifa Enda SKM kang wus sembada jinatu krama dening Bagus Dian Dwi Atmaja SSPD. Nalika semana pinanganten wis nyapurna genyo hamaes diri ngrasuk busana mijil sangka sasana panti busana. Sasana wis ngarani papan sasana kahanan panti papan busana penyandang ngrasuk busana amaes diri sirna sepating janwas mantah ambung pindha hapsari kaswadkan temedhakan ing tribahwana lampahnya tumujaning sasana jan kang rirengga nenggih kampil gading kang kinekenopi awarna kencana lirambaran cinawi hawarna jene Rama Ibu nenggih Bapa Sertu Purnawiyanto Giyanto kang wis nyohangabet pring Ibu Sukarsih STLK mencorong perbawane tejane sang Dihayu apa to candranira rek nyekar bagong kinancing gelung tunduk cacah sanga lampun toge lumaksana pindha astanira kenya kang hangawe sipating jejaka kang lagi labuh praja palarapane nila cendani alis tanggal sepisan idepe hangulul geri netrane lindi jarit barak bawang sabungkul grana ngurnih ladya manggis karengan waja petak urut lit jenangka pamidanganira Waladin kasampiran reronjan sekar melati lampun kalu maksana amrek anggondo arum hangebaki jroning pangurakan astaning gendewa gading triji hamucuk tanjung nalika semana lenggah wis nyotandem tojem ana ing papan kang wis nyawinanti lir gumanti kang wis samata ana ing dampyak-dampyak saking katebian nenggih sang pinanganten kakung kang wis nyokahayap pring sang yaning para biyada srimpi sigrarsa tumedhak tindaknya pindha kahayap ing Mahesa Gera sorot ning Hyang Basanta wis nyolingsir mangulon kapiyarsa hanyurari jagat bahwana kaya-kaya jagat lagi astung pangastawa anggenipun Bapa Tugiyanto sarimbit Ibu Sukarsih nalika semana netepi darmaning asepuh arsa mahargya siwi hamiwaha supa handhaupaken atmajanira Septi Anifa Enda SKM kang nalika semana wis sembada jinatu krama dening Bagus Dian Dwi Atmaja atmajanira Bapa Sugiyanto dalasan Ibu Ngatini nalika semana wis kapiyarsa mijil sangka sasana palereman arsa hanindaki hajejibahan luhur hategira sang binagus kahabet mring Rama Ibu
Songsong agung kang hangesui mungguing kanan gering wahyu sejati ya wahyu jodoh ingkang den wastani Kiai Kalpataru Dewa Ndaru Jaya Ndaru ya Sekaramayang kang dumadi sangka widodari cacah sapa sangka Kahayuwangan Tinjumaya nalika semana dadi jangkeping pepaes tindaknya sang pinanganten kakung kang pusya angrasok busana Hamimbanata kuluk kanigara linerek menang Sutya Destar Baludru pating glebyar pating caleret pindha tatit sesiring langit nenggih kencana sinasutya kang keprabawan sara tinggi mangarga akekalung kembang melati amrek anggota arum lampun lumaksana angebaki sak marga-marga nggih lumaksana sinambung muntat Hamber hambalabar pindara ping Jalanidi para kadang padya kang andherekake tindakira sang binagus prasasat man kadya sela barakidi sela wis ngarani watu barakidi araning semut pindha-pindah semut kang lumampah saking giling sela alon-alon pindha singa lupa tindaknya sak pecak tindak sak jangkah kendel mracenani lamun to kebaing pengati-ati tindakna sang biragus wis tumengking ana sangsana bale winangun nenggih gapura pemangunan kandhek tindaknya sang biragus nulya ana jajaka bagus kang hangembani Sekar Adi Mancawarna nenggih Sekaramayang minangka dadi duta lumampah lon-lonan tumujaning pantenggane sang Byahayu Septi Anifa Endang dasare bocah bagus waranane turinengga ing busana sembada samubarang kawis mila tatana momokal yung kaping kala mangsa pinitaya dadya jajaka kang hangembani duta dupi wis nyotemekeng aning sak ngajenging kampil gading siga tanggap perdaya sang Byahayu kabet mengrana ibu ngadeg ereg-eregedeg nulya nderekake tindaknya sang Byahayu rama dalah ibu hanganti ingkang atmajanira putri kekandhe mring rama ibu tindaknya lumampah pindha sata metarangan sinambung muntat mring para kadang baraya nenggih putri Domas kang yektosipun 50 ingkang nderekake namung 50 para kadang andherekake tindaknya sang Byahayu tumujaning sasarongyan kang rengga kang pusamapta ing kono saya hanyaket sang Byahayu pring sang biragus sigara tampuk catur netrane tapuk ing catur netra ambawani rasa kang tumanem jroning nala sumunduling antariksa mesem sumamburat jroning perdaya nulyarsa kumlawe astane sarwi abebalangan gantal sangga pinanganten kakung kang den wastani gondang tutur dene sangka kang pinanganten putri kang den wastani Kyai Gondang Kasih dene gondang kang dumadi sangka suruh kang lininting tinangsulan lawe wenang
dene suruh kang pinilih yaiku suruh kang mertemu rose yektine suruh sejelen dinu lumah lan urepe werdine nadyan to sajuga winastan priya kang sawijaran pawestri lamun wis bisa manunggalake cipa rasa nyang karasane yektine kono bakal dadi jatuh kramane sigra tabuk catur astranira siniran tirta kang tinadahan ing Bokor Kencana Bokor Kencana kang wis sinaratan sekar triwarna ana kembang mawar ana kembang kantil jangkep lawan kembang melati sedaya kang hangemu sudama linawar-tawar sangka tembung kang mijil sangka kedaling lati tumah kumantil kantil ana jroning lawa dening kenya hamijiipun nang astanira ora amung hamijiipun nang asta sawantah waradine meminta mring panguwasaning Gusti kang murbeng mrat mugia bisa sirna punang sukerta anepai katemahan kabegjan wahyu jodho kang sejati nulya jajaga bagus samya haliru duta wujuding kembar mayang sak kembaran dadya sasmita wis nyamijake ing antarane keluarga loro sangka bapa Tugiyanto dalasan bapa Sugiyanto wis nyarsa nyawiji dadi siji manunggal dadi setunggal nulya sang Diahayu ndodhok sesedokan mari kelukon jembantala wadanane tangkep asta anyung kemi mring sang guru nadi minangka dadi tandha yekti lamun to sang Diahayu wis arsa ngabekti mring ngarsaning sang kakung teka kaya mangkono bagus dian biatmaja hangliwir punang rikma tandha yekti lamun to wis sembada dadi papan pengayoman aning jagat bumi ya bawana Mulyar sohan nderekake samparanira kakung anapak punang tigan astanira sang Diahayu handherekake samparanira kakung napak punang tigan pecah biar ambyar punang tigan kang dinira tapak iku dadi sasmita lamun ta ana kenya klawan jejaga ing pengangkah bisa mencah nalare mecah pikire apa-apa wis kudu yasa dhewe apa-apa wis kudu golek dhewe ora kena njagakake peweh wong ngaduane nulya samparanira kakung kawijikan dening Ponang Tirta Pawitra Adi saranane wong yen lubung petah apa kurang kulek hening salat candika yen wadana kudu manis Tirta Pawitra Adi Tirta iku banyu Pawitra wening Adi linuwih iku dadi wening-weninge banyu ing pengangkah Biswa suci wening punang cipta wening rasa ndungkap wening yang rasane
tegese nggih mangkon bebrayan hamung kedasakan atau teken ati kang suci temah hanggayuh kamulyan jati sang pinanganten putri wis nyotinaling ngadeg jejer kepareng ing pengangkah pusnya netepi prasaja suci netepi prasaja handika sak petarangan werdine siji pecah kabeh ambelani siji mulya kabeh angenyami Nulya wis ngadeg jejer arsa sineban sindur dening Sang Rama Ibu ingkang Rama kang mung duwe ngarsa netepi tembung ing ngarsa Sungkulada ing madya mangun karsa dening Kang Ibu ingkang mapan duwing pungkuran werdine netepi tembung tuturi handayani tegese ingkang Rama dalah Ibu siang pantaraning ratri tan kendhat amung tansah asung tuladha pitedah pitutur tuwin piwucal uga tan kendhat siang pantaraning ratri meminta sangka pangwasaning Gusti mugia ingkang putra nggih mangkon bebrayan hamung kadunungan wahyu jodho kang sejati Nulya pinanganten kahayat tumujuaning kampil gading dampar gaut nalika semana ingkang lumampah nenggih ana kenya kang piniji dadya patah Nulya pinanganten kang handherekake sinambung wuntat songsong agung bek hamber hambalapar kadya robing Jalanidi kula mangsa kang andherekake tindak nyosang Diahayu lan Sang Biragus tumujuan ing sasana jan dampar daud kang rinengga arsa hanetepi karo mbiyongan kung wisnya rinacik nalika semana hatap para hapsarihi tumonton mring Sang Dwija kadenggal warasa jiwa